Ki Gedhuk Siswantara sing suwi ora dikumandhangake. Heeh, coba kaya apa? Men diaturake bertiga. Nggih, coba. Dik, Yan karo Bir. Ayo, nggih. Oke, siap. Delala panggunge ya awake dhewe ya merangguli panggung model ngene iki lagi iki. Ya. Nggih, Pak. Dadi nggen apa kuwi nggen bintang tamu nggen sinden dijembari men kobet. Ya. Wis akeh jane ya. Anu apa awakmu sing pengalaman Bir model panggung ngene iki lak akeh jane ya. Nggih, leres. Tapi nek jenengan iku nembe niki, Pak. Lah iya, seriku tak gawe sing luwih amba neh ngono. Ah iya. Ben iso glundung ngono lho Bir ora nggih. Apik, iki jenenge kreativitas iki kaya ngono kuwi. Nganti umpek-umpekan tau lho wayangan iso sindene kaya genduren. Ayo. Nggih, nanti. Mergo adep-adepan kabeh. Pangku-pangkunan. Pangku-pangkunan ayo. Dadine rasan-rasan. Heeh, ras. Alah. Matake wong wedok lho ki pancen rasan-rasan. Mesti. Yo kitir sumilir diaturake. Jajos. Yuk. Iya.
kasih.